Dane anggo tagaknya. Aja ngene mbok ketel iki. Ngono. Yang ana padang. Ki aku mek mong. Nang. Mbah kene seger rek mangan. Mana, Mbak? Iya, Pak. Mandi tak gawe sik ya, Mbak. Gar sekali meringet pokoknya. Tenan. Nyawaanku di gombak. Ayo. Lalaman lemu. Ayo Mbak, sarapan, Mbak. Nggih. Monggo. Ya sarapan, Mbak. Bareng. Nggih. Engko rek iki latar mateng induk Mak malam. Sarapan. Mbak mangan. Ayo Mbak tak ana saiki yo sak menit ae, Mbak. Panolan. Ya. Iki iki bolo-boloku tandur. Iki iki mangatemi sarapan. Lalu mangatemi. Halo Mak dan Mak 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 Kemi. Halo Mak Kemi. Sarapan Mak Kemi. Ayo. Mak Lipa, ayo Mak Lipa sarapan Mak. Ayo sarapan. Beli apa? Jajan apa? Sing kondi. Ndi kok kok nek? Kok nek? Ya oke, oke oke iya ya, oke oke. Eh nang tanduk neh, Mak. Tanduk neh. Tanduk neh. Sesuk enek lho ki. Sesuk genek sesuk mari wis. Yo yo sesuk mari genek lho yo. Mari. Sesuk mari lho. Sesuk pake sesuk pulang ki. Pak, ibu nggih pulang sesuk, pulang ibu, sesuk nggih Bu. Pulang. Pak sesuk pulang, Pak. Wong cok pulang apa meneh kene, Pak. Iko Mak Damis, ya, lu Mak, ya. Mbak Lina, lu Mbak sarapan Mbak, ya. Mbak Mur sarapan Mbak Mur, sarapan Mbak. Sarapan tak mau lah, nanti aku tengah jeng. Tangan tangan Hai banan sarapan Mbak. Mungkin baru tu mangan lagi. Tangan tak tak mangan sih aku sarapan. Ya, besok. Gentenan kita kau kawan nyoteng omaknya dulu. Soteng lo ya. Soteng lah soteng. Kerry. Kerry kayak ngurusin bojone kayak ngurusin bojone. Bojone ki penting lo ya. Kayak Pak Sep kayak, lalu Pak Sep, si Mbak Mur makan Mbak Mur, bareng-bareng, ya ya, Oke, Mas Budi, lalu Mas Budi, sarapan Mas. Ini anu Mbak, rasa pedas manis. Iya.
Rica-ricanya rasa pedas manis oleh kabeh ya mak. Lidah pedes ning gorokan preh. Yo. Ning kene legi, kan ngono kemrongsong panas. Ya wis, Mbak. Dadi kok bar bakem rasa ngangop. Sarapan bareng. Sepe iku lho, Pak. Sapa mang jenenge Pak Bagas? Bagas Waras. Bagas Waras jenenge iku, Pak. Iya, Mbah mantu ya mantep. Mantep tenan. Perlu di-backing, Mbah. Mahut, aku nang ndung mahut, mahut. Iki Mbah, Mbah Kemi gak cetok beklik. Apa mang bae lah, ngono lho ya. Ya wis. Iki lalape semongki. Nek nang iki nek nang kurang dhuwur besek. Ning mawon mangan. Wong ya karo nyane mateng gemak sarapan. Kebetulan. Anu Bu, kalau bumbu apa Bu? Pengen anu acar atau ayam perawan kita iki, Bu. Iki napa? Lode. Tawon. Kemarin dia mati temen. Daleme pundi? Anu, pilang. Pilang kulon kuwi sanane. Sariem. Gamis. Pilang ora pilang kulon apa pilang randu? Randu pilang kulon kono. Ngertake menu napa oke Bu, sesuai permintaan. Jangan tepah pakai gaya. Jalannya. Misi oke. Cacek. Rendang. Persiapan ini. Bilang randu ya tak terus urubar. Iki segane ning kene, Mbok. Nggih. Nek kene kandek sore. Ah, esuk Bu aku. Dhewe sore renek mergo. Ya tanggal 3 Bu. Kae Bu. Tanggal 3 ya acara ya, Bang. Iya, batal acaranya. Persiapan siap. Tanggal 14. Oke, kalau sing anu kan reuni buri ini sakit kula batalke. Reuni sakit kula 14. Lah, kula sakit nek niku. Mengke kula batalke reunine. Heeh. Sing penting wong ngemoi. Yo wis apik kuwi. Kima-kima kandel-kandel. Nggih, anu nggih. Masalahe mungkin kula bacake reoni, nek reoni kan kula ora kate penting, Bu. Gati-gati kan jatret-jatret juga, Pak. Ora, enggak terangket. Nggih, nggih. Ora apik menawa ya nek. Tapi nek rangke ngene iki yo ayu kok. Oke, kandel kok. Zaman kandel gak ndelen kok gedebel. Kalau tukang masake ae. Nggih, nggih. Piye Mbah nek gone dhewe piye? Medhu. Dheweke medhu. Cobane iki tanek lho. Biasa enak dhewe. Tapi anak medhu iki yo ora ngendho yo kenyataan wong aku bakul wis taun-taunan. Mae bakul nek matan tak senengi. Ndak lontongem koke bonjrot aku. Iya lho nek ditul kapok kok. Yo mah nek matan sejinah ki ndang konyos-konyos aku ra sedih ngono Mbah. Halo, ada Mbak Kemi di sini, guys. Ada Mbak Ni, ada Mbak Nyamunyo yang cantik, ada Mbok Es yang tukang adang sego,
Tromboke sing ngirisi daging alhamdulillah. Enggak. Iki eh sehat. Lah yo aku ki lali ki Mbak, aku sedih. Aku wis tuwek ki piye yo, wis umur 50 dadi pikun aku. Eh, Pak E, kokine sing paling tuwa ganteng wong ndi aku kok gak anu. Apane Blatung? Apane Mak Damis? Randu. Delok Pak, kowe kok mbayane Pak Ndek Nome Ndek Rono. Kuwi Ndek Nome ngeri menawa. Assalamualaikum, tidak terus ngunuh kulit, Pak, Pak. Ini melet ini. Aku ini ya barungan, kok ini barungan kunjung. Anak polisi gak sudah. Bu, Madame ini anak polisi. Mak, tenaga kerja datang loh, Madame. Aku ngewangi loh, Mak. Kalau ini kayaknya tenang, Pak. Anu periksaan iki dino iki nek periksaan. Jemah sing penting polisi golek. Daging guys. Yo wong sragen kowe kok wong sragen. Lah lali mah aku. Ndang dono, Mbak. Lah randu. Ipene Mak Damis. Iya, bojone Mak sapa? Mak Rujak. Mak Guang. Aku ki samene tuwek. Halo Maknya, aku tak delok terus lutan aku. Alhamdulillah. Oke, Kak. Oke, guys. Mbak sak iki Mak Damis. Ki aku tak mlebu mah. Aku kok ngewangi utawane yo Mak yo. Karek Mak skarep pergawean akeh. Manuwun Mbak Lina. Jajan tak ite. Aku yang mangin yang pamon dia. Saya ngeteng ajune kadek iklek. Wes satu tak mangin yang pamon. Mangkarku tak kendi pak. Cuma kayak kene rasa metu weng kok. Kayak iso keluar. Ini tolong ibu nih bapak jilan. Yo. Oh saya tak kendi. Enggak. Bacot aku numpake, Pak. Gone Mak Damis iki tak tutupi, tak cukupi semenae ya lanjutane iki. Iki wayah pengajiane awake dadi tutukno iki Mak Ewit omah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya berjumpa lagi di kontenku yang berikutnya ngajine wayah teko. Oke. Okay.